Halo. Wah, temen kamu. Loh, ora percaya tadi. Individu kok ora percaya, Man. Jadi siapa ndi? Ya ra aku kok ngono. Iki paling gendong kalau bane amblong sitok, blangin jeblos nganu ning kalenan. Wong loro, kula numpak motor. Kamu lah, Mak. Pak, lho. Iya. Lek kok si Adi. Tenang. Tak tukano, Pak. Sing putih tak dol, ya. Ben seneng Pak e kok ngene Mas yo. Ya Allah, terima kasih ya Allah. Ready? Ready. Ayo. Ayo bro, jangan perjalanan. Selamat. TV, masuk. Santai saja, tunggu saja. Mundur bro, kau tak lebok ke lorong kono. Kabel perayu. Masuk ya. Baik, salam sepanjang ya. Oh, pawai itu loh. Mawar gak apa, Pak. Ini aja gak apa, Pak. Kita tak merancang strategi main dan Rene juga. Oh, mandur. Ini Mas. Anu ini, Mas. Kalau anak lanang, mobil wis dadi digo mule terak-terakno ning ngarepan ka lu. Iya. Kok piye ka anakmu? Murine anakmu ngono ya. Mobil diterak-terakke ning ngarepan ka lu. Ayo parani rono kae kepiye kae? Ngono ya. Anakmu semaput apa piye kae? Anak muring-muring ae, Mak. Ngono piye ngono carane ngono ya. Wis, ngono wis, Mas. Piye kalau di anak-anak nang mbuh aku rawani-wani. Ramelok-melok. Motor iki lho no. Kok didandokke dijupuk kok dirusak neh. Ditabrak no meh. Mobil apa? Mobil sing putih iki lek. Kae lek mundur-mundur yo njeluk. Nek jare mbok jandana. Wis dijandakno, Dik. Iki mau tak cukup.
Leong dandak no neng di, dandak no neng bar romo gini ngempleng no kok. Taro. Tak kuat temen. Orang percaya tadi. DVD kok orang percaya man. Jadi siapa neng di? Jarak aku bawa kau. Ini paling gendong kalau bane amblong si tok bilangin jeblos nganu neng kalenan. Jawab. Kae lo anakmu kok senyoper orang aku kok. Aku mah jika nyoper. Kakok ayo di dicape. Sik sholat. Yo rasa ora-ora piye. Wong kejelok. Apa ning gowo FD iki lho. Tapi sesuk ya ning ngono. Lagi, Mak. Kula mbeta motor soalnya. Kowe kok jeglokno. Ora cah dhewe kok jeglok wae. Dadani Arifin biasane. Dadani piye? Kulo numpak motor lah niku. Wong loro, kulo numpak motor. Lah aku ditawani karo Mas Hapit. Mriki Mas. Lah aku lagi ngopi. Klo mobil Mas gelem apa ora? Yo gelem. Mobil dingi tak dol. Surprise emang aku sampean kok gua lama miso ya Pak. Aku belum. Tapi jare ngene. Lah Pak Edi. Sholat. Pak sholat ya itu Pak. Eh, Pak. Kok tak apa no? Tak dol. Ya mana? Wis tembok kok iso yo. Wis kadung lho. Ditukar tambah yo ora gelem Mas. Ya terus? Ya wis iki anyar. Oh, arane ireng padha karo klambine. Abi yo. Sesuai permintaan, Mak. Sesuai permintaan. Kan Mak pernah ngomong ya Mas Dim yo. Pas ning Ngawi yo. Eh, diwaca. Mobil untuk Lek Damis Pak Kusyate. Eh, seneng ora? Kok iso dicono ku lho dhuwit kondi. Wis tok kok iso. Ki ora dolo mah yo ora apa. Mah engko paling ana kok beli duit iki. Ora yo ampun dhewe rezeki mbok nggo mbokku. Apa jenenge ndek wingi nang bar syuting Mas yo. Bar syuting ning Cilacap dor, roh mobil kok. Mobilnya mesti iso koyo ora iso koyo ngene lele. Jadi ning ati iki jenenge anak mbek mbok Mas yo. Ning yo pernah. Yo lele wong ngono ki wong yo. Wong ngono ki aku ora patek otak anu kok. Sampe nek omongan pertama jujur di. Yo ndur yo. Mas, Mas, mati Mas. Enggak Mas, nggih. Wis tak ora popo, wis ora jenenge wong. Jadi urip mung sepisan yo wis mumpung aku urung rapi, wong tuwa aku jelo pengen ngene yo wis lah. Wis aku nek aku rapi ki wis rondeng yo barane iki kan cek wong tuwa, yo pengen ku ki yo digo rondeng yo digo wong tuwa. Mumpung sak penuhe aku apa jenenge dadi anak iki kanggo wong tuwa yo wis lah. Tapi yo rasah mewah-mewah. Duo cowok.
Diojo gak popo mau kaya di ora bergambar kok iso. Ngene di karo jungok ben gak nerangis kok. Ngene di anu. Mesti kok terus jumbek no kula aku kok terenyuh. Kok ora tak kepikiran. Iki yo terus ngono iki karo aku kayak ikat jutan niki. Ora ketang kon nyampekno iki wis. Kok dhek kenalan ngono ku wong bagus ben wis Mas aja kenal-kenalan Mas. Mbok kenalno iki mumet iki Mas. Ku terus mbok dijong-dijongno. Kok ya sesuatu gak dijongki ya ditambahin nah, tambah ini kenceng, gak utang, itu aman aman merasa mikir kreditan, mak ini dasar ketika dikulo aman oke pak, di pak ini, di pak ini pak ini, pak ini, pak ini pak ini, pak ini apa genti, genti bales pak E, sampean mak marani pak E ganti bales pak E mau pak E bales kena ini bales celok mandor kalau bro celok mandor bro ya gak apa lah foto karo mak E oh pengen foto bapak E pengen foto saya foto saya bawa wes ben foto saya masuk satu dua kita no tau ini kita no tau ini juga boleh tembaga di celok mak bawa 1, 2, 3 sip enak buka Alhamdulillah. Ya berasa numpak Innova gede jiwe. Urung so, urung tuku. Padahal aku dek wingi niku Mas. Kan kuat wis lacap. Numpak mobil kok ya tuku. Ngantek 8 jam kok ora urep dos ora ngelu. Ngoten. Lho aku iki nggih mbak mok baten tak mboten. Mboten dek langsung tukokno le mboten. Aku di motor iki niku asline iki nggih. Pak lho. Ye. Yeah. Terus ya. Ye, tenang. Tak tukano, Pak. Iki yo kuwi kok sing putih tak dol ya. Diben seneng Pak E kok ini Mas yo. Alhamdulillah matur nuwun ya Allah. Terima kasih ya Allah. Aku ki dekne gremeng-gremeng lho Pak Cilacap kok. Anu niku kok anakmu kok ya dibatin ngono aku iki jane ya mobil iki asline niki ya wis lek aku iki anggere gak digonta-ganti bane ngono iki aku wis seneng asline iki ya ora piye-piye kok ya dijolno piring kok ngene iki tambah ra yo akeh wis tanggap ora apa-apa demo iki aku tak tabran iki aku mung guyon Pak yo mung guyon pancen ya tolong kepek ngono aja mbok anu sing ngono sing ora wae mbak mau mbak tukokno mak tak tukokno Alfamart oh lho kok malah muring-muring ya Mas ya kok rapal mbak kuwae ya beranak aku kok gini iki mungkin yo ya gue supresnya Pak ya berabang pilih tak dol tanggung tambah gue suki tambah luwe HP ya alhamdulillah ya berah seneng ya iya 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 seneng kok gue kiki api rapi wes lah ini masalah rapi gampang mak aku ini percaya aku gini ketika aku orang tua aku seneng kok rezeki ini aja ini lho ya berah sementing sini dungo dan dungo ya nuwun tak karo pangerane mudah-mudahan diparingi kemudahan segala urusan dunia sampai akhir gak ana halangan apa-apa dan mudah-mudahan diparingi kemudahan segala urusan rezeki sing luwih akeh sing luwih tambah amin apa iki iki ngene iki iso ngene iki yo permesa ora piye piye seneng deh ora mbok katoki seneng iki ponakanku sing gathul ojo iki ponakan iki iki anake adikku iki Pak E, foto bertiga karo Pak E, Mak E. Ya iki mungkin kok anu bro ya, apa tak dino ning kono wae soalnya ning kene gak. Ben ketelaran rezekine. Amin, nggih. Oke. Ya sih mungkin apa tak dino ning omahe sing anyar bro ya soalnya ning kene buka ngatasi. Ayo Mak, melu numpak Mas, Mak. Mau daripada nyasar. Ayo ning ngatasi tak. Oke, Mas. Thank you.
Mas Ridho, Mas Bayu. Kan kene kan benak longgar no. Tata carane pripun? Tata carane tambah apa untuk tambah. Boleh nambah. Boleh nambah. Pas aku nak aku tambah. Banyak iki ya. Iki anyar ya mesti ya tambah. Kenapa Mbak? Kita soalnya harus pernah bro, jadi apa dia ireng Mas Surya ya. Betul sekali. Dan apa jenis sama rasanya gitu teh ireng bro. Tapi kita ada mobil tuyi, pancen api enak. Lagi bikin pang sejarah itu loro le. Hah? Ya wes, tak ke kota nang mbok dilo. Ora ana. Oh iya wes berarti aman Mas Surya ya. Apa aja sotenge ndek iki beko. Tak biduki. Keluaran rezekine. Amin. Malam dia kan bendera nyekel mobil loh. Iya nyekel terus. Amin. Jadi sekarang Pak Bun. Biasanya ngegede mandor tapi gede. Masih bro, ini diwarai caranya tidak lagi. Mas Dimas nanti ngobrol kali mas. Ini di pas neng DC, maknya cerita ganti Innova ya mas. Duh bukan. Kau nyoper yo, sing api-api yo le. Sawai yo kuwi, tegale yo kuwi.
piye-piye wong tuwa piye ya usane anak sing usane sing nom wis iso. Pengene alhamdulillah wis dikenal ekspektasi jare atos tepane lah kurang penak iki. Wis mulai komen Pak ya. Ayo. Ora atos merono banik lho Pak. Oh lah, tapi kan ke? Tapi kan enak suara ngono aku kurung-kurungmu jadi rupanya kasar. Hup! Jadi kalau terima kasih Maria untuk dirimu bro. Aja beri ngono. Untuk dirimu apa jenisnya? Saya selalu support aku mulai dari dia sampai saya ini. Biasanya nana orang tua aku bereng, cuman matur duun. Gak terima orang tua aku, ya setiap orang aku sedikit membantu teman-temanku, Pak Mandor, Bayu, Mas Surya, setelah kesibukannya, isong kayak kesibukan. Bukan ajak mergai, man iso kayak kesibukan. Ya Mas yo. Man terima kasih banyak Mas Suryo, Mandor, Bajul, Pak Mus dan Yaliane. Wes siapa pun yang terlibat, Mas Rido, Mas Bayu, ya para Reva, Hani, terus apa nyanu warung juga, man terima kasih banyak. Serodeng, Rodeng juga keluarga Bu Yuni kabeh Mak yo. Pak sebutnya. Dan terutama dirimu kabeh sing selamat. Terima kasih banyak Bu yo. Senang Pak yo? Wes. Senang, Mbak? Iya, senang. Iya, senang. Oh, setelah terima foto, guys, siapa yang kakek aja, Pak? Terima kasih. Foto-foto langsung masalah ini agak tekan saya. Jadi kepengenannya, orang tua kepengenannya dek nih saling yang ngono biar saling membantu anakku pengen ngene monggo. Mae pengen ngene monggo nggih. Jadi tidak satu pihak nggih. Aku anakku tok yuk saling membantu ya berkat awakmu sing kelem nonton channele mae tanpa blenger ya ya mbah dengan komentar yang positif dan negatif tetap keluargane lek damis matur nuwun pokoke matur nuwun tak dongakno kabeh muga-muga ya diberi keberkahan kemudahan segala urusane donya sampai akhir nggih pokoke keluarga lek damis dongakno isine amin marai adoh nggih nek edak ngono nek kowe numpak ya monggo saya ngene Pak ya Pak iso apa ora lho? Saget. Sami. Oke. Lho, Pak. Sendale coba, Pak. Enggak usah. Bisa digarap ya. Sendale kan nyopot lho. Sito-sito. Wis. Nih. Jane tak tak ngarep. Sampai ngarep. Wes. Bapak sakit melaku teng ngono. Di cekek nang guru kan. Kata melak kalau. Wes. Mana panas sebelah. Wes. Nyaman. Iki nanti pine, Pak. Pipi, oh pipi. Jarak Bapak taltung lho, Pak. Seneng ya. Api. api. Ayo. Itu enggak no, kanca-kancaku iso nusul, wong tersikat awake dhewe iso tuku yonan. Ya yes, mudah-mudahan kabeh nasabah Mae lan nasabah Biring yo iso tuku. Anak lanang mudah-mudahan yo iso kaya anakku iki ya yes, mudah-mudahan nasabah Mae lan nasabah Dimas Danang paling sehat, paling panjang umur, rezeki waras, kena alam mudah-mudahan paling rezeki kang kathah. Rezeki kang barokah. Dan kira iso tuku-tuku sing kaya ngene iki. Ini sebenarnya mungkin sebentar bro. Konten yang tadi terima kasih sudah nonton bro. Aja like, like, comment, subscribe. Kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.